Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismail. Selamat beraktivitas ya guys. Kali ini kudu gacor pengen ngenteni karo ngenteni Mbak Deni iki. Mbak Deni cek ngedusi mak, tapi mau tak WA. Tak kongkon rene, apa pengen cek jeruk dhisik, jeruk kok MBG guys. Dapat MBG jeruk 2 masih berapa untuk sego nugget. Makan dari makan guys, bareng makan mandi itu jeruke kecut ora ya kulkas jari ini nek jeruk dikek kulkas malah kecut ya guys, yang ini seger cukur pam koyo renges bal-balan wis 500 seger. Unboxing paket guys, ini tadi paket datang Roro, tak kira itu paketnya bujuku, aku lali nek Mbak Agnes ki apa dari wis WA-an terus mau kirim paket, Mbak mau kirim paket terus minta alamatnya. Nah kita ditakoki nek sudah nyampe WA ya Mbak, aku sampai gak lali kelingan nek katanya paketnya sopo bayar Mas, orang Mbak paketnya bujuku gak beda lali nek untuk paket dari NTT guys. Mbak Agnes lagi matur nuwun Mbak, sebelumnya yos moga-moga diparingi sehat seger waras panjang umur berkah barokah, apa yang diinginkan terwujud dan terkabul. Moga-moga keinginannya pengen pulang kampung nang segera terwujud bendang iso petuk Mbak Deni Mbak Isma ning kene ben dolan ning rubuke Mbak Isma yo. Semoga diparingi sehat keluarga, anak-anaknya diparingi pinter sekolahe, nyambut gawene, muga-muga bojone Mbak Agnes yo lancar, rezekine tambah-tambah. Pokok berkah barokah, lemah teles Gusti Allah sing bales yo Mbak. Mbak Isma, Mbak Deni gak iso bales apa-apa yo isone mendoakan Mbak Agnes muga-muga selalu sehat ning kono. Wis kok dulurku wedok dhewe guys, soalnya setiap anu WA-an terus ini kayak video call juga. Pokoknya setanggup kayak Mbak Yuku wedok kalau ki anu guys gak di batur konco gak tahu metu Mbak Agnes gini sering cerita ngene apa ning kene regane piro-piro sering cerita. Kecut bener-bener kecut guys nek dikene kulkas. Biasanya aku jeruk bedakno ya antara dikek kulkas sampai gak. Aduh dadi kecut iki mang pas gak ning kulkas sakit temen iki gak kecut iki. Apa ngenteni ku nek wis gak adem. Kecut. Mesti gak percaya kayak. Lho guys paketnya lho. Kirim paket dari NTT ki aduh guys, jadi nek Momorono ki numpak kapal ya nek semingguan perjalanan, tapi nek numpak pesawat ya paling cepet guys, pirang dino guys, pirang jam kok pirang dino marai rung tau rono ya dadi gak roh guys. Aduh iki matur nuwun bolak-balik Mbak Agnes ya Allah dikirim ngene iki yo, seneng banget. Apapun kita terima, amanah dari kalian kita terima juga, kita laksanakan. Monggo sing ini kayak banyak banget sing Mbak Isma yo pas makni pas bersakit lagi pulang. Mbak Isma boleh mau berbagi sedikit, nek berbagi piye carane ning ndi. Pokok di Mbak Isma juga bisa, di Mbak Deni bisa, kalau kita satu channel yo wong loro, channel wong loro. Pokok bisa siap sedia untuk membagikan amanah untuk siapapun. Itu tema. Nah ya. Kecut tenan tapi nek gak dikek kulkas gak kecut. Nah mandi dhisik kok kek dolanan kuwi apa nih? Iso ngene. Nah. Kecut ya, dadi kecut ya. Dolanan. Iku menawa karena ijek adem, kok nek wis gak adem gak kecut.
Oh iya. Hmm? Eh? Pipis yo ning kono kok pipis kok laporan. Wis gede ndak tak turun ning kono lho. Mangan gak dindakno. Aja ning kono. Ayo mandi pulang lho tapi. Kuwi apa? Jam 5 nanti. Yo wis degeke. Engko iki dilongkas yo jam 5. Kecut guys, mangan gak entekno. Ini panas sih, bener-bener panas sampai sore. Mau Mbak Deni wis tak WA, tak kandhani sak urung-urunge. Iki paket iki pengiriman Agnes Bramanti jenenge. Alamat perumahan Rumandi guys. Blok A Kota Cupang. Menerima Mbak Isma, Jalan Randu Batung. Wis pakete. Mau tak buka, ngenteni Mbak Deni dulu. Mas tak WA, tak anteni aku ngomong. Aku nek enak apa-apa ya kondo Mbak Deni, cerita Mbak Deni guys, soalnya kan kita satu tim pekerja. Terus diwingi ya nek berkomentar, Mbak, kenapa kontennya malah akeh Mbak Deni, Mbak Isma jarang gawe. Kita itu upload secara urut guys. Sebenarnya Mbak Isma enek konten pas waktu sendiri ku enek tapi belum ditayangkan. Kita urutkan di dhisik sing tayang. Jadi kalian jangan menilai Mbak Deni terus gawe konten luwih akeh ngono. Ibuke sakit kok malah gawe konten yang akeh Mbak Deni, terkadang ngomong. Kalian tuh santai saja, terus tak pikir aku Mbak Deni, aku dan Mbak Deni itu gak piye-piye guys, kita saling support, kita saling endi sing enek digawe konten ngono. Kan mungkin Mbak Deni yo eman-eman kapung lodang, dadi yo di konten kita kerjane ning konten. Mbak Isma pun juga ngono, nek enek tema, nek enek ngono langsung tak concong guys. Nek sewaktu kita gak bisa bareng kan ngono, wis dalam prinsip kerjane kita ngono. Tapi kalau aku yo enek paket opo emoh tak gagahi dhewe. Meskipun ini tuh Mbak Isma. Tulisane ngene ngono penerimane. Yo tetep Mbak Deni tak doi, malah yo kenalin Mbak Agnes yo ning gone konten, mungkin sering nonton, setia, sering delok ngono. Kalian sih wis aku Mbak Deni iki pengene support dari kalian pemirsa. Saran juga popo, tapi nek kalian untuk ngene kadang menjelekan, kadang ngira sing ngene ngono. Pokok ditonton ae dhisik, didelok dhisik lah. Pokok endi sing enak ya kita terjun gawe konten. Bukan aku terus bermalas-malasan mau konten ngono ya guys. Ada konten aku sendiri-sendiri tapi belum ditayangkan sama Mbak Deni. Mungkin Mbak Deni diurutno apa endi dhisik sing perlu di-upload gitu guys. Kita secara urut ngupload itu. Enek wayahe, enek waktune, gak usah kuwatir. Ora sambok biji akeh kae, akeh iki, akeh iku, akeh iki. Ngono. Makne iki loro butuh support dari kita-kita. Bener guys, iki nek wis gak adem, gak patek kecut. Jadi ngenteni wis gak adem. Nek adem kuat jute mbayani. Sampai nggiyer-nggiyer. Ngene tenan yo Mbak Deni cek ngedusi jam segini, dadi aku yo anteni mang tak WA. Mang konten aku, ndang konten Mbak. Aku juga penak, aku darane nggagai iki ora dibuka wong loro yo guys. Tetep tak buka Mbak Deni iki meskipun tak buka aku lho untuk apa yo tak bagi yo. Kok tak nggo dhewe gak guys. Aku yo ngerah dhewe ndak mentolonan. Aku iki wong prinsip wong sing gak mentolonan guys. Untuk apa-apa kok ngono, untuk kanggone buku piye teko omah lho aluk aku gak uman tapi dulur-dulurku mangan ngono. Dan tak entuno ndang wis ndang tek. Kadang aku gak seneng gak doyan ngono. Tapi buku ki ngemen-ngemen nang gawe jajan ngono-ngono kuwi kanggo dulur-duluran kene ngono. Iku ki yo ngerteni guys, nggo oleh-oleh rene. Meskipun aku gak doyan lho sini panganan kuwi. Tapi ngewek nggo oleh-oleh rene iso ngewek yo mok ngono kuwi ngono lho guys.
pikirno. Aku ini kadang malah koyo telo ngono kan lho kok kono meskipun mau telo ya guys, tapi iki aku malah tak bagi-bagi nang tek aku gak malah aku dhewe gak mek. Soalnya apa aku gak seneng gak doyan aku malah gak kepangan. Alun dan tak ndungno entek wong-wong kuwi kan seneng ngono lho. Sekesenengane apa ngono ki malah aku seneng tak gawekno. Pokoknya aku ambek Mbak Deni wis koyo dulur wedok dhewe. Nek matan aduh. Nek matan yo wis koyo apa-apa dhewe guys di balik layar konten ki kita saling ning WA saling keluh kesan masalah apa wae, seneng susah sedih apa wae aku roh. Mbak Deni ya roh aku isine ati. Sering curhat tentang bojone ning aku sering curhat ning dekne. Kita saling ngono guys. Gak cuma nek mergawe tok pas awor ngene iki. Makane semua orang iki sampai apa dulur wedok emang balesi guys tak buka sih kon ngonten dhewe apa piye. Ya Allah guys, untuk rezeki dari mana nih? Agnes. Dari Mbak Agnes, NTT, semoga rezekinya lancar, barokah, dipermudah segala urusan. Aku gimana anu guys, buah. Simak wis bar. Ya wis bar. Kasih bar kabeh lah. Ora kok sik lemit-lemit gitu. Nah rene delok ya tak kandhani sak urung-urung aku ya WA nang iki kondo kowe ya. Aku nek ana apa-apa kondo guys. Nah, karo ngenekan. Aku ki nek matan waktu ingat. Gimana pleh-pleh awan ki terus nek uang ngono ki lho gak yo namoni. Marane akeh sing cek nilai Enak tamu guys. Ya kuwi oh piye ya Mbak Deni iki ambek emak ki cek waras ae kabeh nek ana wong loro gagenan gercep nilai ngono lho makane genten wong iki nek gak tandur saiki ra ngarang mundur ya makase ngene iki mundur nggak sono tapi orang kabeh lho sak minutan kuwi marane roh kene dhewe nek icir yo baik ya bagus nek wong ki maksude timbang anak wong loro gagenan gercep ngono lho iki sing kopi ini tolok itoki kabeh si akeh sing nyimak guys tenan kok dulur kapuan dulur kene malah bendino ki ora akeh ini nek dulur kene sasat diomong mergo wis bendino cungak-cunguk meskipun ora ketok ning konten-kontene kae lho di balik layar ki wis cungak-cunguk sing jangan sing ora dikonteno ora roh bingung nek iya aja bingung guys iki nek matan ngene lho aku ki pas nek momen iki nek momen lah dhisik di aku iki tak jelasno pisan yo kan yo keringin kaku apa buyut cepet bayar kerean ning alon-alon aja bebian ya aja sakal matan ki aku cuma kenal besok aduh iya sakal saiki sesuk ya ya mbok bar sesuk ya kena golekno saiki iki kene sing mayu sing mak ngene rini bisa talas-talasan nek dijongo ngono kok tandur kok talasan iki ijo lho misalnya rini gede tenan kok nek go iki yo golek sing cilik anake mesti enak yo dicerno ning ngendi galon ki dan ketok kei nek dong apa kan mbok waca mau apa aku ora maca mbok pokoke intine yo ngono kuwi mang tak waca sak gelas apa iki buka kok otot-ototan ada ibu anu apa iki Anjir. Kamarnya guys, ini kono lho. Oh, tak sepilno ae guys, iki lho apa? Gula merah. Gula merah guys, khas dari apa? NTT. Ini enak Mbak kuwi. Ya. Geblak-geblak. Iki boleh dikirimi gula asli dari NTT guys, iki rujak, digawe jenang, digawe apa? Iki sing nek dipangane ya. Enak kita langsung dipangan. Iki ki pring lho sing iki. Coba buka.
Kok gede men. Rasanya kok gurih kayak roti ya. Kayak roti Roma kelapa. Kadang sing iki ya. Enggak, kalau tak nikah gede ngono ki jare 22.000 tapi nek ning apa bakul sayur kuwi 5.000 jare bijian. Sitok kan 5.000. Iya. 5.000 Ya awal larane nek 5.000 niki lho, tapi ning kono golek pangan yo ngayah, Mbak. Nang kene sitok 1.000 tapi gak ngene. Iki pro ya, Mbak ya. empuk ya. Ki gawean dhewe. Jare asli kono. Jenenge apa? Lenteng. Matur nuwun Mbak Agnes, semoga rezekinya lancar, berkah barokah, dipermudah segala urusannya. Iki kira-kira tinggal apa, guys? Mbak Soja. Sedekane sambel pecel ya, pecel. Bingung gawe apa? Bubur. Besok gawe nomakne, Cak. Wah, kuwi Gawe bubur. pas untuk gula ke Mbak Agnes Cocok. gawe bubur. Iki lho Den, gawe bubur apa? Sumsum. Enak. Bilang malah Jure? peton. Ojo santen. Jure iki, iki. iya. Kayak anu ae, kayak banyu ae. Matur nuwun Mbak Agnes, semoga rezekinya lancar, berkah barokah, dipermudah segala urusannya. Warung wadah iki kena dienggo apa-apa, nggo nyambel, nggo apa-apa. Parang Yes. kok diundung ngono. Wes ngono Mbak Deni dan Mbak Isma pamit. Terima kasih yang sudah menonton channel Lilis Mois. Semoga lancar, diparingi sehat, seger waras, panjang umur untuk pemirsa semuanya. Ya wis, matur nuwun sing akeh. Mbak Deni dan Mbak Isma pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gurih kok guys, kayak enek kayak kacange Mas. Ya nek pringe, enek ngene aneh ki, Bu. Bambu kok pring. Ya pring nek ning kene ya. Bambu. Kok ditaleni bambu ngene iki kok apik ya, Den. Wis. Kok